kok. Ya, Ibu dari Ibu Sawiti, Ibu Pak Teguh, Ibu Teguh. Oh luar biasa, terima kasih. Ini warga masyarakat Sendowo Kidul RT Loro pancen luar biasa. Boleh minta tepuk tangannya dulu. Ya. RT 2, terima kasih. Satu ya wis pengajian. Sudah pengajian. Kiai model campur sari. Ini sangat luar biasa. Pak RT dari Bingan, dari Buyut Rukun menika saged lami-lami warga Sendowo Kidul RT kali utaminipun pinaringan guyupun bagas waras panjang yuswa, pinaringan rezeki kang agung Allahumma. Bilih wonten ing dalu punika karanten ugi cekap pedalipun lagunipun lewung kinarya pratandha paripurna kaca-kaca Dinda Music, Dinda Audio System, Dinda Production wonten ing dalu punika namung sedaya kirakan kalpatan sagedipun nyambung nyumpang kami agung aja. Ing wasana pamundhut lagunipun lewung badhe kula pinakani kinarya paripurna